dalang ya rol ketoprak lho. Nek ngomong-ngomong kesik lho. Biasanya dhewe nek ngene kok malah gayeng ya. Kok berarti cemene, Mbak. Heeh, jan nek sambatan kok malah gayeng ya. Ya sesuk sambat terus, Pak. Asli, tak batin bayar bareng bayaran iki murah sama pentas yo luar biasa. Yo tidak dilihat dengan apa jenenge banyak sedikitnya biaya karena kita juga sudah keluarga seperti Pak D Jembo itu sudah seperti Pak D saya sendiri. Ya betul nggih, Wis matur kulino nuwun. srawon. Bola-bali Nek alhamdulillah nang kene iso gayeng ya kuwi wis rezekine wong pakis. Nggih. Saiki ngene Mbak Elisa, ini untuk lagu yang sebagai terakhir libuan. Ya. Niki penjenengan bersama Waranggono Wah, 3 siap, sekaligus. siap, Tadi ada permintaan dari Kanoman minta lagu Kitir Sumilir. Oh, Je. Nah, Kitir Sumilir. Iya. Kitir Kowe sok Sumilir. celat kowe, Je. Ora ya. Kitir Sumilir. Iya. Siapa ya? Sing nembang sapa? Kowe kok Kitir Sumilil ngono wingi kok. Ya ini ada di maju tiga, Iya, nak. Mbak Riris, Raras, Mbak Riris, Mbak Raras, Mbak Risa. 3R, ini bersama 3R. RS. 3R kok rebu. Ya, Mas, Kitir Sumilir. Dados. Siap. Yuk.
Nggih, matur sembah nuwun para waranggana, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Sembah nuwun, Mak Matur Cahyo sembah Ringo. nuwun panyengkuyung panjenengan. Ugi panyuwun kula donga-donga panjenengan tumuju dhateng para warga masyarakat wonten ing Pakis Kulon mriki. Mugi tansah manunggal bandul krompol guyub rukun. Mulai hari ini mari kita rapatkan barisan, kita guyub, kita rukun bersama untuk membangun dusun, desa dan kabupaten munggahe nyang negara, nggih ta? Nggih, donga panjenengan monggo Mbak Tatin. Nggih, pokoke kagem warga Pakis Kulon mriki sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat, tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah, mugi tansah guyub rukun salaminyo nggih wonten kalepatan kula kalian Mbak Elisa nyuwun agunging pangasami nggih. Insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih mawon. Amin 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 amin. Mbak Elisa, Mbak Tatin nderekaken sugeng kundur wilujeng dumugi dalem. Muga-muga liya dina ganti panggung iso ketemu malih. Amin. Iso labuh nyang kabudayan. Ya ngono ya, Mak. Nah, iki neruske lakon gandeng iki para pamirsa ingkang padha mresani lumantar live streaming Ki Jumbuh Channel. Uga iki kepareng panjenengane Bapak Sunarta saka Celuntang Paleman Gemolong Sragen ya isih kepareng nyimak. Mongko ya bakal paring dawuh kelawan awak dhewe. Mula dina iki neruske lakon dimen lakon tepung ning hiburan ya cukup. Sing durung bisa dipinangkani dituruti wayah gara-gara. Ngono ya, Mak. Heeh. Kuku sing tupa kumelon ngening kentyasang ngapeke